Ngaku sapa jeneng Antasena? Pamer. Nek kowe ngerti karo kae Kakang Garutkaca kae kowe pancen peng-pengan. Nek karo Antasena cah bengkle kene kok diapusi. Antasena, kowe ngerti karo aku, ngerti? Kowe rak Baladewa karo Pak Cilik Setyaki to? Iya, pancen kaya mengkono. Ning aku nalika semono diperjaya dipateni karo Durna. Aku cemplungke nang kawah Candradimukha badaring Baladewa kelawan adiku Raden Setyaki ya wujud kaya ngene iki karo kembang cangkok Wijaya Kusuma. Saiki karepmu piye? Aku njaluk diruwat ya ora ngono. Wis karo kowe karo aku rasa mang gelut damai apik-apikan bae. Ayo tak terke ngersane Mbah Prabu Sri Bathara karo bapakku Werkudara. Ya momong denundha mula muga menengaken sawugira pangawawaning jagat sujana rungsi Yai Bratasena apa Kresna kakangku iki cah edan malah sore-sore ana kene geger do golek Wayaka Jati ngene Abimanyu arep bangun kasatriyan Tanjung Anom kalah manakmu degleng kanggo macan sore-sore. Ngene, Pak D. Iki macan ki yektine Pak D Baladewa karo gedadeane Mak Cilik Setyaki. Gandeng iki wis wujud macan, njaluk dirwadi, aku njaluk dirwadi. Aku njaluk dirwadi panjenengan sinten? Aku kakangmu nalika semono kang nglungake kembang cangkok Wijaya Kusuma. Ha ing kembang tak gawa karo adhiku Setyaki, mula aku ruwaten aku ruwaten ya tak ngene. Tak nomburi kene. Ya, tak tamani senjata pamungkas Badar sejatine wujud kala. Bumi langit gonjang ganjing langit kelap kapaton katon lirik kincanging mawe kandrung di saking luputku aku njaluk pangapura mula nyoh kembang tak balekke wah sesuk meneh aku ra bakal pindho ming neloni ana Semar kok kedadian saka tangga ih Kaka Prabu Parapanira Raden Abimanyu wis kunarta.
wonten dawuh iki bendaramu Abimanyu nggih dicokot kalih Durna. Dicokot karo Durna lajeng sedo nek ngono Dura sak baenane. Abimanyu tak taniya tak ungkuli kembang kangkok Wijaya Kusuma. Setyaki paring dawuh njaluk tulung Kakang Semar Durna kae singkirna nggih sedika dawuh. Ayo le. Aku arep jaluk tulung kowe. Gegandingan Durna ora sak baenane. Oh, nggih kula ngertos. Nggih. Kula mong Durna nika mang brukake mati dening aku. Joko tindhi Kakang Semar kapok. Aja Kakang Semar aku Joko tindhi nyoh. Iki tambane iki nyoh. Aduh jijik Kakang Semar. Sik. Aku wae. Aku sing nampani, kowe sing ngetokke. Ya. Nah, ya. Aja Bagong aja. Kok sik urung ditampani ndang ditokke. Metu kekentrelan. Aduh, tambani kene. Gus, Salim Gus. Wah, kaya ngono kok. Wong ratu kok dikeki silit. Aku tak njaluk tulung, aku tak bali ora minggat bali. Kakak Bratasena kowe sapa wae patih kala Paralemba ora minggat tak tibane tungkak dadi wae Den kula nyuwun pangapunten kula tak bali nang dongkoku nek pancen gua bali walang sangit tikus sing mapan ana desa Bengkle kawanen bali kabeh tuyul sing jibuki Dewi Dawa Bengkle kawanan bali kabeh karya samet sapungkurku desa Bengkle mahanani desa sing kemaripah oh ginawi Kartararja
Gus. Piye Bagong? Pun rampung 4:30 mawon. Lah kok wis? Ah sesuk ajeng nanggap pring rada suwe nggih nanggap malih. Ayo nek do seneng. Ya niku nek do seneng dene ora mboten napa-napa. Apike niki anu mawon, metu golek mawon. Ya apike metu golek. Ya ndang wis. Dadi napa niku nyuwun pangapunten, Mbok, wonten sekathahing lepat kula. Sak rencang-rencang kula anggen kula nyambut damel wonten mriki sedinten sedalu. Ngoten. Nggih, apike nganu goleken mawon jenengan ting mriki ngaten. Nah. Terus Abimanyu le bangun kasatriyan Tanjung Anom meng disekseni karo para pinisepuh kene. Iki Prabu Puntadewa meng metu tok ya ora apa-apa. Nekseni mau ora lega. Ngarit, gawe acara. Mau Ndara Puntadewa teng ngene sinten? Aku nangone Jumari. Sugaya apa? Aku digodhokake apa? Lah sampean doyan apa ora? Ning godhok isih mentah. Wis ayo golek ayo.